ning dewa niku adik kula. Nggih menika pun manik maya, nggih pun. Kula nggih trima. Nuwun sewu wedhus sing belung niku biyen nggih ratu lho. Apa iya lho? Nggih. Nadyan ta tesih kenci. Urung ratu tenan ning saestu. Biyen mung dikalahke kali Kang Togok niku. Kula biyen niku nggih duwe kraton. Kraton kula namine Parangjara. Ratu Parangjara Prabu Sarawita. Kula niki piye? Sakniki nderek Kang Togok niku. Kok iso? Lah nggih merga kula kawon kali Kang Togok. Nggih kula teluk kali mriku. Pun monggo menawi kepanengipun ngaten, Gok. Dina iki bakal tetepake apa dadi gegayuhanku, Gok. Yaksa kula lupa risedeng Narendra. Yaksa lelaku kang malwalya ingkang Kresnengkala. Aja wedi kangelan, krikla wadya bala piliyana sing digdaya. Nggih. Tak kantine munggah menyang kayangan Suralaya metu merga ya kuwi munggah Andha Lante. Budhal dina iki ingsun bakal napak Dirgantara. Miat kalnyang aglar pandamutar Dingonter ketulang sureng solote tanpa dan Oh